rakat mesti mlebu swarga. Jarene sapa? Lah kok jarene sapa lho? Ora mungkin wong gawe senenge wong akeh sok ben mesti mlebu swarga iki ora mungkin. Lah kok iso? Kowe ngerti wong wedok sening Poluan. Sening Gunung Bolo. Ning Doli Purel karaoke. Kuwi gawe senenge wong lanang ndajal sok ben mlebu swarga ora celuk-celuk. Sangel nek iki wis tekan iki wis angel nek wis tekan iki wis. Babakan angger parake mrene angel dek. Kenyataan Mas kuwi gawe senenge wong gek murah. 100.000 nginep rong dina rong wengi dipujeti pisan. Lah kowe tau rono. Wah, tau ning gone Poluan. Piye? Aku luwat sore ning kono cah wedok rambutnya dawa, berkeramas. Muni piye? Aku terus mlaku lah kok diceluk. Mas, Tanjung Perak kapale kobong. Apa kuwi? Monggo pinarak kamare kosong. Akhire kowe terus piye? Aku yo mau kalah no, Mas. Kok asli piye, Mas? Awak cilik tuku duku katutan niri. Apa kuwi? Mangke kula mriku kalih Pak Bonari. Hei, ora seneng aku. ndak demen aku. Ngejan yo ngono kuwi carane. Masyarakat kabeh ngono tak ruwemet kapok engko. Hei. Kok bandel rono? Orang Jawa ngono kok iso. Aja mbok padakne antarane kono karo kene. Nek kono kae nyambut gawe ngono kuwi gawe senenge wong, kae gawe pamrih. Wong sing mlebu swarga ki sing tanpa pamrih, Gawe senenge wong sing nganggo pamrih. Ikhlas. Kae njaluk opah. Nah, ngono lho, Tek. Lho nyuk. Lho, Kowe kuwi lho kene karo aku aja karo kono. Lho kono ben lutung, dadi kethek munyuk lutung lho Mas. Nanggap ben-bin ngono awake dhewe iki. Dadi nek gawe senenge wong Kudu tanpa pamrih. ben iso mlebu Swarga ikhlas. ikhlas tulus lahir batin. jenengan teng mriki gawe senenge wong mboten? Lho, jelas, Mas. Jelas no kok. Umpama engko bar mayang sampean gak bayaran ikhlas ora? Macem-macem lho, ngomong bener lho. Ikhlas ora? Nek ikhlas tak lebokno surga nek ora tak tarik neraka. Pangkatmu ku apa? Pangkatmu lho. Hei, Pangkatmu ya apa? apa? Aku iki pangkatku sak ngisore malaikat dhuwure bayan, Mas. Matur kleru. Ya, Gawe senenge wong Heeh. kudu tanpa pamrih. Pamrih. Sampean kan gawe senenge wong. Oke. Nek bar mayang ki sedalu natas sampean mulih ra bayaran ikhlas ora? Seksine wong kene kabeh lho. apok, Bro. Pucet wis. Ngene no. Ora usah ngenang-ngenan jawaban. Balik nih masa iki. Nek kowe piye? Loh, nek aku ikhlas lillahi taala. Syukur berarti ikhlas. Ora bayaran tak gak masalah. Iki tak tapuk cangkemmu lho, mah dhewe adoh. Aku kepengin mlebu ning gone surga. Bensine lho tak kuapok usane kok. Urusanmu nyapa urus bensin. berarti kowe ikhlas. Ikhlas. Nah, amplop ora sama kene. Tenan to, Be. Wis ora usah le. Kowe ikhlas. Lho sing gua amplop sapa to? Lek kuwi no. Aku ra ikhlas. Sing neraka karo aku iso. Dodolan es ya. Aku celok. Apa aja.